Caranan aku saputra.
pikiran ya saben dielingke nanging saja pula wis bejago yo deyo wis pancen dadi nasibmu iya tak suwun marang sliramu ojo dadi runtike hatimu yo cucut wadai kerung cecek bajot tinimbang burung aduh mas tinimbang burung ayo neng pasar kok tuku cipir jo samarian rata pikir aduh de ojo kuatir manuk gagak kok ngaku marah bajak sengaja bajak dijarah aduh mas sakit hatiku ayo ono kata mangani roti ndang tamu dal ojo digondeli aduh de ojo digondeli Iya. Ayo sing hati-hati, Dok.